Kaya iki mau lho, langgam tapi ngono. Lilir. Langgam kaya Mbak Wiwin iki mau digarap langgam sing becik sing jos. Kok beda-bedake lho. Nek sing beda ki kudune ki udu musike lho, Bro. Ha piye? Apa ilatmu ya ki sik kemasrupan mau. Lah nek aku sing nyindani ki apik sing nyanyi aku. Tapi kowe A ngono. A. Padha ti? B ngono. Lho, tenan to. Sik cah. Tak ongake. Ora mangapa tak telitine? Apa-apa? Lho. Nek nggon aku ilatmu kok kaya ilat kadal ke cawang. Ilatmu Suloyo iki. Suloyo. Ngele to, tak golekne bodeng kono. Ilatmu kok dadi loro. Lho, tenan to. Lha tenan. Lah, persis to. Wes menang. Apa kowe biyen urung dibiri, Bro? Adange kiri. Nyoba suaramu sing apik kaya apa ya? Nenggu surungan mbahmu. Aku ki rumangsa kesiya-siya. Lah ngopo? Kowe nyanyi langgam begas becik apik. Heeh. Pas nyanyi aku iringan langsung balik. Grembyang. Lho, kuwi lak padha arep pilih kasih to? Coba neng nek. Sing kompak. Kompak yo Sekar Mayang. Sing kompak, Sing kompak. kabeh bodho ditabuh. Kabeh muni, Sing kabeh seru. muni, pembalung, girong, kendang, kabeh muni. Muni sing gayeng, aja dibeda. Aku wae apik kok dibeda. Ayo, Bro, tabun kabeh. Syukur bisa nyanyi.
tenan. Ngene lho, Bro. Jare Sak kon mau muni. jalukmu piye? Jalukmu kan muni kabeh. Muni ki musik muni kompak. Kompak. Udu cangkemmu. Oh, terangane iki munine iki siji-siji ngono ora bareng ngono. Munine musik iki muni kompak kaya langgam sing kok nyanyikke mau iringane ngono kuwi. Oh, ngono. Kaya iki contone diconton. Dek Cemen. to, Bro? Anten ampul ali. Nonton? Ampul ali. Lah iki demit isik cilik iki ketoke. Muga-muga kowe aja njaluk mie aku ya, Le. Oh, mie. Anten ampul ali. Nonton? Ampul ali. Kowe njaluk apa, Le? Hah? Kowe njaluk apa? Ateng. Njaluk apa? Ateng. Oh, njaluk dikampleng ta kowe? Ateng. Kampleng. Ateng. Sing duwe ki mburimu, aku wis ora duwe. Kowe duwe ta, Bro? Mama. Piye? Ateng. Anteng. Ateng. Oh, Kok ngaceng piye ta kowe iki? Kuwi nek cah cilik pelo ki kacang ki aceng ngono lho kok. Kowe mah kok genah ki ngaceng iki lho. Anak buahku iki. Mah, wegah tok pelo. Oh, digenahke cah kuwi kok. Mbak. Mbak, nggih, sing nggih, dalane nggih. Ngopo iki nyanyi yo, ora celuk kowe kok.
Ora nyeluk kowe aku. Aku toh. Uduh. Pedenya. Nggih. Terima kasih. Iya. Monggo. Yang ini iki pesinden kene aju. Ora halus Mas aku saiki. Oh iya. Sakar. Hei, hop. Mudun, Bra. Piye? Mudun, Bra. Mudun. Ora ngajeni tamu. Serku ki ngan ketok piyayi sing mirsani nang jaba ketok ngono lho. Tamu itu adalah raja. Awake dhewe iki menghibur tamu padha karo awake dhewe ngibur bendara. Oh. Dadine kudu diajeni, kudu diwedeni. Tamu kuwi. Diwedeni. Jabang bayi aku arep mulih. Ora sida nani aku. Piye? Aku wedi. Maksud iki menghargai tamu. Oh, gak njaluk rega pira, Bro? Larang apa murah tamu niki kok? Kita itu penghibur, itu rajanya. Kita itu harus unduk. Oh. Tadine ratune lungguh, awake dhewe iki menghibure ya kudu ngati-ati. Oh, dadi awake dhewe ki penghibur. Aku moh nek kene engko wae nek mulih. Nyanyi iki menghibur tamu. Ora kok mau ki ngono. Ora Wis diblokke. anggere aku ngomong mesti kok kowe kelingan sing digrebek sapa PP ae. Genaro kono ngono kok yo an. Aku mlayu sik le. Yo. Aku kan goceang sing ngendram terus aman. Ayo. Syukur bisa. Wah,